Sepira Mas? Lagune gendok adeno santri. Tresno iki dudu mung dolanan. Rada maju rene, rada maju rene. Oh, oh, tak jotos. Teman-teman ah. Kabeh mau amarga kahana. Kurang dhuwur. Heeh, Oh, kurang dhuwur. Oh. Ya. Sing tak jaluk amung kesabaran. Mugi Allah paring kesempatan. Lek kurang dhuwur, tak jipukne kursi. Nyapa saja nih. Omahe kurang dhuwur, tak dhuwurne. Pegang Isti Romo. bersama konco-konco PST Tulungagung Barat. Dene kandolane ati tekane nyulayani, janjimu sehidup semati amung ono ing lati. Rasa sayangmu sudah pergi, tak menghiraukan aku lagi. Dene kandolane ati tekane nyulayani. Kita maseni aku tresno, milano aku lunga. Hati ra kuat nandang rasa, rasa keroto-roto. Cintamu sudah gak beneran, aku cuma buat mainan. Kita maseni aku tresno, milano aku lunga. Tresno iki dudu mung dolanan, kabeh mau amarga kahanan. Sing tak jaluk amung kesabaran, mugi Allah paring kesempatan. Ojo deno aku cinta beneran, pastikan ku buktikan. Bapak ibuku akan datang melamar di kau sayang. Jika kita tak terpisahkan walau di akhir zaman. Ucapkan selamat jalan buat Pak Boy Pasar Terop ya. Matur nuwun rawuhipun. Yo. Dikasih aku tresno, milano aku lunga. Kira kuat nandang rasa, rasa keronto-ronto. Cintamu sudah gak beneran, aku cuma buat mainan. Bukan masane aku tresno, milano aku lunga. Sika. Tresno iki dudu mung dolanan, kabeh mau amarga kahanan. Sing tak jaluk amung kesabaran, mugi Allah paring kesempatan. Deno aku cinta beneran, pastikan ku buktikan. Bapak ibuku akan datang melamar di kau sayang. Hatiku selalu mendoakan, semoga Tuhan
Terima kasih kok kamu semangat sekali. Oh request sinten? Oh Kasun. Oh iya. Aku gelo sampai bingung karo Terima Mas kasih Bayu. Pak Kasun. Bingung karo Mas Bayu. Iya apa? Tukang soteng kok agresif. Lah iya. Kalah-kalahane wong joget. Domoni. Rowono rene. Yo lek rene aja mefek-mefek. Lah iya, engko sane glundung ngesor kene. Zoom. Zoom. Gudi ngono malian. Heeh.